Bapak nggih melawan mata idunya abot, melawan hawa nafsu abot, melawan setan abot. Kono nopo hawa nafsu iku ning jerone kita. Hawa nafsu itu berada pada darah kita, pada urat-urat kita, campur dengan daging kita. Ya apa carane musuhi? Maka orang akan merasa tidak kuat, tidak mampu. Kemudian setan juga begitu. Setan sing musuhi kula jenengan, setan kura ketok. Kula sampean mboten roh, setan roh kita. Setan ora tahu turu sing musuhi. Kula sampean tura turu. Nggih. Setan musuhi ra kok bermangan, kula sampean budak badok. Nggih. Niki mboten mampu. Nggih. Musuhi setan iki mboten mampu. Terus ada pertanyaan, kenapa Allah menciptakan hawa nafsu? Kenapa Allah menciptakan setan? Kalau memang Allah menginginkan kita di surga, kenapa dan kenapa? Oh, Bapak, bisa aku pengen kalau sampai niki apa emas, emas sepuan, apa emas murni? Allah ku pengen beruh. Kalau sampai kita kuning itu apa emas murni, apa emas disepuh? Kita ijere salat iku apa murni apa sepuan? Lho para bapak, niki sagate disumerapi diobong dhisik. Diobong dhisik. Emas sing campuran nek diobong lagi leleh. Oh, nek ngono emasnya hanya 10%. Perunggune 90%. Iki jenenge duduk emas murni. Para bapak kapane diopung leleh tapi wujude emas tok campurane gak ono, iku jenenge emas murni. Lah mulane diuji diopung. Diopung ngambek godaane hawa nafsu, diopung ngambek godaane setan. Kemudian kalau kita merasa tidak mampu, ya apa? Kudu al-fakru, butuh pertolongane Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mboten mampu melawan hawa nafsu kula, ya Allah. Nahan nafsaanil hawa, kula mboten mampu Gusti, sebab hawa nafsu kula campur kalian darah kula, campur kali urat-urat saraf kula, campur kali daging kula, mboten mampu nglawan Gusti. Mila kula mboten mampu nglawan, kula nyuwun tulung Gusti dateng panjenengan. Mboten enten sisah nulung kecuali panjenengan, ya Allah. Niku jenenge fakru. Oh, bapakmu nek gak duwe ngene iki cilaka. Jadi kudu duwe sifat fakru, sangat membutuhkan pertolongan Allah. Ya Allah, setan mboten ketingal. Setan iku tansah ngrubung kula kanan kiri kula, nginggil kula, ngandhap kula. Wonten dalan setan ngrubung, teng griya setan ngrubung, teng pawon setan ngrubung, teng tempat tidur setan ngrubung. Gusti kula mboten mampu, Gusti kula melawan setan. Kapan wis ora mampu, nangis ning Gusti Allah. Ya Allah, sing kula jaga kemampuan pertolongan panjenengan. Mboten enten sing kula jagake, ya Allah. Kecuali pertolongan panjenengan, niki jenenge fakru. Wong bapak mulane kudu duweni sifat al-fakru.